illallah la ilaha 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 illallah aibah wis wancine tansah dielengke wis wancine padha ditindakake agen wis kumandheng wayahe sambayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat sayekti ngedone tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe sembrono iku perintah agama ngelingono ning donya mung sedhela sabar lan tawakal pasrah sing kuwasa yen kepengin besok munggah swarga la ilaha illallah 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 wis wancine tansah dielengke wis wancine padha ditindakake saben wayahe sambayang netepi wajib dawuhe pangeran salat dadi cagake agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumainah luwih sampurna yen berjamaah subuh duhur lan asar salat sayekti ngedone tindak mungkar magrib lan isa jangkepe prayogane ditambah salat sunahe